Sugeng rawuh wonten channelipun Mas JGMC. Ampun supe dipun subscribe nggih. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentrem rahayu hawit sih wilasaning Gusti ingkang murba jagat. Mugi tansah kajiwa kasalira ing panjenengan sedaya dalasan kula wadin sagung tumita. Nuwun kula nyuwun. Katur sesepuh bini sepuh ingkang satuhu kinabekti. Para pangarsaning agami ingkang satuhu luhur ing budi. Para nayakaning nagari satriyaning bangsa ingkang satuhu luhur ing dharma. Para tamu kakung putri sumrambahing para kadang werda muda ingkang tansah kalingga ing murdaning akrami. Langkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken ngunjukaken puji syukur dumateng Gusti ingkang hakarya luka ingkang sampun ngrumentaken kanugrahanipun. Satemah ing ari ingkang kebak kabagyan menika panjenengan sedaya lan kula saged pepanggihan manunggal kanthi tansah ginanjar ing kawilujengan tebih saking pambengan menapa-menapa. Mliginipun ingkang angrasa agami Islam, sholawat miwah salam mugi tansah kunjuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun randu syafaatipun wiwit ing alam loka menika dumugi ing alam patimbalan. Amin ya rabbal alamin. Para tamu kakung putri ingkang winengku ing pakurmatan, kula pinangka talanging basa surih salira saking panjenenganipun Bapak Haji Sholihin garwa kinasih Ibu Marina ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah lan ngaturaken agunging matur nuwun awit rawuh panjenengan menika mujudaken sih sutresna panjenengan dumateng Bapak Haji Sholihin sekalian sumrambahing kutrah ageng. Ingkang kaping kalih Bapak Haji Sholihin sekalian garwa ngaturaken agunging pangapunten hambuk pilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya kirang netepi tritrap silaning hanapi tamu inggih menika gupuh lungguh lan suguh. Gupuh hambuk bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan kirang trengginas satemah wonten ingkang karimpit ajawat asta. Lungguh hambuk bilih anggenipun paring pakurmatan ingkang arupi papan palenggahan kirang jumbo kalian pangkat semat lan derajat panjenengan soang-soang. Suguh hambuk pilih anggenipun atur pakurmatan arupi unjukan lan dedaharan kirang wonten ing miraosipun. Lumantar kula Bapak Haji Sholihin sekalian nyuwun agunging pangapunten. Wondene ingkang kasuwun dumateng panjenengan ingkang sepisan panjenengan kasuwun hanggronjongi suka penggalihipun Bapak Haji Sholihin sekalian awet
Rikanggan menika sampun netepi darmaning asepuh kanthi miwaha putrinipun ingkang sesilih Nadia Nur Yuliana ingkang saking berkahing Gusti sampun kadatu krama kaliyan Mas Bagus Muhammad Saiful Umami putra kakungipun Bapak Ahmad Subagi Al-Masudi sekalian Ibu Siti Barokah ingkang pidalem saking Dusun Doplang Setunggal Desa Pakis Kecamatan Beringin lan penganten kekalih sampun kaijab kabulaken anut satataning pranatan agami lan negari kala wau enjing tabuh 8 wanci nuswantara iring kileng lan sampun kadhawuhaken anut satataning pranatan adat Widi Widono ingkang lumampah ing Dusun Kalibanger Desa Lanjan Kecamatan Sumawana ingkang kaping kalih Bapak Haji Solihin sumrambahing Ibu Marina ngaturaken agunging matur nuwun dumateng para rawuh kakung putri sanak kadang mitra pitepangan saha para tetanggi lan para krida dharma ingkang sampun paring panyengkuyung arupi menapa kemawon suku bau ego vertikal lan sapanunggalanipun ngelenggana pawiwahan menika boten saged lumampahan gancar lancar tanpa pambiyantu panjenengan sedaya pramila lumatar kula Bapak Haji Solihin ngaturaken agunging matur nuwun lan hangrumaos boten saged paring piwales menapa-menapa sagedipun namung mangastungkara mugi-mugi Gusti paring anugrah dumateng panjenengan sedaya jumbuh kaliyan sehat darman panjenengan sohang-sohang salajengipun panjenengan kasun pamuja pamujinipun pandonganipun ingkang sae anggenipun Bapak Haji Solihin netepi darmaning asepuh saged tansah manggih suka basuki lestantun saklami-lami lan temanten kekalih anggenipun lumebet ing bebrayan agung tansah jumbuh kang kinayuh nastiti kang kaesti gagah kang jumangkah dados tepa tulodo ingkang sae lan murakabi tumrap nusa lan bangsa ugi agami ingkang rinasuk ugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah mekaten menggah atur kula pinangka talanging basa sule salira saking panjenenganipun Bapak Haji Solihin garwa kinasih Ibu Marina kathah lepat atur kula lan kirang-kirang subasita atur kula nyuwun agunging pangapunten kula pengkasih wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun matur nuwun